Nangis
tersalib Gusti. Muka kang kuwasa cekel maringi marga, kowe lanangku bisa urip mulya. Jos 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 peke kenyong ayu kan olah budaya. Mugi katur guru besar kula Bapak Suyasno Lega Caryo. Soan menyang kutha gedhe ditumer Mas iki lho bendara terus ka saking oke suara kurang permono ning wasis cangake halis terus tresno sesideman.